Wahyu Manggulu. Tetap Ora jaya. to, bencong. Enake digoreng elek. Lho iki lho, jantunge bojomu. Duk duk. Duk duk. Tekere teko iku. Wis aja ndonga sih, langsung. Yo, saya tampilkan. Iya, krik. Aku ngantek kau. Bantere leh man. Dan semangat. Iki cerita wong desa. Iki cerita wong desa. Senenge Neko-neko. ora apa nanging bisa ditoto. Wong desa tresno kendi. Wong desa tresno kendi. Ibu pertiwi. Cinta ibu pertiwi. Sotok sana senggol sini bacaan proporsi. Asik. Hewongku sawangan iki wong desa. Kawangan iki wong desa. Tresno kendi, tresno kendi. Cinta ibu pertiwi. Hewongku Kawangan iki wong desa. Tresno kendi, tresno kendi. sayang ibu pertiwi. Oke. Asik. Pertiwi berpasili Waro kahanan iki Senggol sana senggol sini berkorsi. Wena elong bekorsi. Wena elung kursi. Janji-janjine Janji-janjine lali. korupsi. Soto sini perasaan Korupsi. Hewongku Seneng iki wong desa. Tresno kendi, tresno kendi. Kawangan iki wong desa. Tresno kendi, tresno kendi. Wena elung kursi. Janji-janjine lali. Sawangan iki wong desa. Sawangan iki wong desa. Sayang ibu pertiwi. Sayang ibu Menangane pamundutan sampun diaturi Sampun. spesial untuk Bos Dono. Matur suwun. Tresno Diaturi setunggal Napa malih? tambah. Jame. Ya, tambah Iku at. siji. Napa dangdut napa campur sari? Napa tayub? Oke. Ora nyono, ora nyiro. Iku lagu apa? Lagu apa? Iku lagu ora nyono. Ora nyono nek tik wis ki rambut tok emang lho paling. Tayub napa pripun? Bayangane sing ora-ora. Teater campur sari berancak ben Sing cepet muni entar. tayuban iku bruk musik kok. Campur sari Mas, bendang merasuk. Campur sari. Heeh. Ki ketoke kok seneng lagu iki to. Ora nyono ora apa. Ora. Nah, aku wau ngepen nek sing nyanyi kowe apa wino wau sowen.
Lho pinuk kok Aku iso ora tau bojone. nyanyi yo. Aku ora ketuane gak tau nyanyi aku. Angger aku nyanyi mesti musiknya do mulih kok. Ya, mangga Lilo. Ora nyono ngira kowe medhot taline ngasmara tresnaku tulus kang suci rembak Joko malah mbok lenjoni Sei, Rocky bisa jaya coy. Duh wong ayu katresnanipun yayi wong ayu kowe minggat kene opo kowe tega ninggalake aku Lah mergo Robinson opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sineksan lintang rembulan jarene tresna ngomong kanggo aku wes gandeng
njaluk pangapura mbok menawa ana kurang-kurangane. Wah, iya penting. Mesih isih di dalam apa manjane ngarani sasi Sawal. Sasi Sawal bulan Mengucapkan Ramadan. minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Jaga regol yuk, Man. Dijaga. Sampean apa nanti? Arep bali ning kepatian. Bali-bali sampean iki sapa? Putra ning kepatian Dimas Layang Seta. Dimas Layang Kupitir. Putra kepatian mung siji Ndara Putri Anjasmara. Leru. Kok kleru? Putra ning kepatian iki tenane telu. Siji, Kang Mbok Anjasmara. loro, Layang Seta. nomor 3. Layang Kupitir. Terus kowe nek bali mongko ana peraturan sing anyar. Apa? Sok sapa wae sing mlebu ning gone kepatian ora mawas kuwi sapa kudu nutuhake tapak asmane Ndara Pati Lugende. Kene. Nane iki aku gumun karo kowe. Kok gumun? Iya wae. Lah sebabe Ndajikan nang pelataran kepatian tenane kowe iki sapa? lho. Yen kowe nek putrane Ndara Pati Lugender kudu ngerti aku. Sapa kowe? Aku sing jaga regol. Lah dalah. Satpam tembung menterenge basa Inggrise security. Security. Ya. Security tinggal nang kepatian. Oke. Durung mate sak tenane Dimas Layang Seta Layang Kupitir. Ora ngerti. Dimen kowe ngerti? Piye? Ayo. Kalau aku ketemu Rama Pati Lugender. Oh, tidak bisa. Lho, sebabnya? Ana tatanane, Mas. Lho, tatanan apa meneh? Lho, dalah. Bocah loro pitik kate iki. Lajeng kersanipun. Kate. Lah kowe cilik-cilik terondol ame mlebu. Ngaku nek putrane Ndara Pati Lugender. Oh, ngaten salajengipun. Tak takoki sapa wae kan peraturane ngono. Sing arep mlebu ning gone kepatian, kandha konduduhake tapak asmane. Leres. Ora nggawa malah muring-muring. Wis atasi kowe. Sama Gus. Wektu sing akeh lah gak pokok. Pangapunten ingkang kathah. Saderengipun. Boten ateges kula menika tambah dumateng panjenengan boten. Mapan sepisan menika kula pinanggih dumateng panjenengan. Paring asmu sinten? Dimas Layang Seta. Layang Kupitir. Bali takon sapa kowe, Gus? Kula pun Damarulan. Damarulan. Kalau enggal wonten ing pepatihan. Oh, dadi kowe abiyanya. Apane karo coro-coro e? Tikus tuntung, tikus werok, tikus pidi. Oh, piye garangan? Arangan barang ngempok kowe. Tikus. Menika pamomong kula. Oh, ya Mas masalah palon noyo. Dadi kowe abiyanya ana ing kepatian. Ngaten iki. Saiki ngene. Sarene aku pengen bali ana ing kepatian. Mula sawu kuwi Damarulan aku njaluk tulung lawan kowe. Regol kae bukaan, aku pengen sowan ning ngersane Kanjeng Rama Lugender. Nalika semanten kula katampi ingkang supados kedah jaga regol. Pangandikanipun Gusti Patih Lugender. Mitungkas dumateng kula sok sinten kemawon boten dipun keparengaken lumebet wonten ing pepatihan menawi boten ngagem bapak asmanipun. Damarulan. Yen kowe ngugemi dawuh Kanjeng Rama kuwi apik. Nanging kudu kok tonton lan mbok sawang luwih dhisik. Aku putra ning kepatian. Lamun to aku bali ning kepatian, apa kudu nganggo tapak asmane Kanjeng Rama Pati Lugender dhisik? Awit dasar kula maton Blambangan lan Mojopahit nembe kemawon ayon-ayonan peperangan. Nggih menawi panjenengan kekalih pinangka putra pepatih wonten ing Praja Mojopahit. Menawi mengsah saking Blambangan badhe nyidra yuswanipun Gusti Patih Lugender, tartamtu kula lewo ing kewajiban. Dadi kowe meksa kepengin mangerteni tapak asmane Kanjeng Rama Lugender. Inggih. Kuwi minangka tapak asmane Kanjeng Rama. Menawi kados Apa ora? pangapunten ingkang kathah. Kula nggih wani dumateng panjenengan. Oh, kaya ngono. Bebareng. Wis, Kowe iki lho benar-benar apa? Sampai lu dibangkrak kok. Emang kok bedindang kok. Iki karek ngedol iki, Guys. Lho mangsamu aku kaya sayuran telo no apa piye?
Rama, panjenengane kados pundi? Nampi pasuwitan enggal, nampi abdi enggal, ki menapa boten matur kalian putra-putra panjenengan? Lan, Paring dawuh Gusti Patih. kowe durung ngerti ya, Lan. Ki ku ngono anakku. Lho arep lebune kepatihan, lho kok malah mbok jak gelut ki piye kan. Awit sedaya kala wau ingkang kula mangertosi putra panjenengan namung setunggal kusumaning ayu Anjasmara. Sing kok ngerteni mung sawiji Anjasmara. Leres Gusti Patih. Iki mono putraku ning ngono ya bener. Dalem-dalem. Lho, kok saged? Lho ora nggawa tapak asma. Mo, kula niku putrane sinten? Ya percaya karo aku. Nah, menawi kula badhe wangsul wonten ing kepatihan, kenging menapa kula kedah beto tapak asma panjenengan langkung rumiyin kok. Kula niku putra panjenengan lho. Iya ya. Langke kok. Ning ngono bener kowe. Langke. Kowe lah. Napa panjenengan boten kemutan nalika semanten mitungkas dumateng kula lan sapa wae ora keparengake lumebet ana ing kepatihan yen ora nganggo tapak asma tasih kemutan. Iya aku iki ya ngomong ngono sapa wae sing ora kena mlebu ning kepatihan nek ora nggawa tapak asmane Rama gawe. Rama, niki putra-putra panjenengan. Menawi utusan saking Sang Juta Ratu Kencana Wungu kepengin pinanggih pae panjenengan dicandhi damet mulan sansaya panjenengan lampi pidana. Ya wis ngene bae. Pancen sing luput ki Rama. Langke. Ning Rama ki duwe panguwasa. Leres. Luput iso dadi bener, bener iso saged dadi. lah. Nggih. Nek ngono, Damar Wulan luput. Langke. Boten cocok dados Ora jaga. cocok jadi jaga ning parane. Rayu banjur Gendar Nul. Iki iso mencam-mencam sampluk cocok tembang. Lho, sampe sing sampluk. Iki lho, Nggih. kene omong dibenerno. Kono disalahno. Kono omong dibenerno. Kene disalahno. Nek ngono sing salah sampean dhewe. lho lah iya, wis tak kali sing luput aku. Wong salah kudu dihukum. Hukumane apa? Hukumane apa? Hukumane ojo bayaran pitung sati. Hei, Modiar. apa aku wis bon. Modiar mo. Aku wis bon. Wes boten saged. Amar kula niku boten dipecus. Iki terus jaluk dihukum apa iki? Dicopot dados Copot, Pak. jagine kok copot. Dicopot. Nggih. Dadi apa ini? Tukang arit. Tukang arit. Copot. Ayo dicopot. Sagup ora? Seatro. Nggih. Copot mergawe lagi sediluk kok ayo. Mergo ora cocok. Mergawe lagi sediluk wis menete Iki ora. tak apa-apa. Mergo ora becus nyambut gawe. Dia jomplo. Lo genderen bombo. Dia pate lu geden. Mergawe lagi sediluk wis nyoplok uang iku kartu. Mergo ora beto nyambut gawe Damar Wulan iku. Dikon dadi Tukang arit ngopeni jaran. ngeritno. Jaran. Oh. Ora jaran dudine Kanjeng Kok Rama. nak kene nek kene. Ngeritno Jaran 40 cacahe. Pakai meneh to. Gelem ta ora? Ya wis gelem. Ning ngene syarate lho. Iya. Oh sip, ana syarate. Lah piye? Syarate siji, Siji. ora oleh lemu, loro, ora oleh kuru. Nah, Nek lemu, ora kuat mlayu, nek kuru. cepet mati. Kudune. Sedang-sedang saja. Oke. Ayo wes tindak. Ayo osek. Kok ngosek? Najeno abdi kon ngarit yo duwe syarat. Lho, Apa syarat? Iki syarate apa? Abdi ki yo duwe syarat. Duwe. Saiki apa? Syaratmu apa? Ojo neh penguasa sing wong rakyat. Wes manut kowe aku. Syarate jaran 40 tak rekno. Tak pakani. Yo. Wis tak pakani Mbok kabeh. combor. Mergo jaremu ora leh lemu ora leh kuru. Oh. Delalah pakane ijeh turah. Turah sukete. Umpama suket karo combor ora leh pakano pak apa leh ora. Untalan dhewe. Butuh. Tenang. Ngono. Ayo.
boten pantes. Mbok bilih panjenengan mapan wonten ing padukan papanipun para abdi. Ngene yo Kakang Damarwulan. Nganti aku mapan ana ing padukan, mergo iki ana wigati sing arep tak bakake karo sampeyan. Menawi tetela wonten kawigatosan magepokan dumateng kula monggo. Enggal paring dawuh dumateng ingkang abdi kusumaning ayu. Kaya ngono. Ngene yo Kakang Damarwulan. Aku tresno karo sampeyan. Tresna pinangka abdi lan bendoro. Tresno sing tak karepake ora antarane abdi lan bendoro iki ora. Nanging tresno sing tak karepake ra bedane wong bebojoan kae, Kakang. Niki saestu. Lan terus sing batin. Kula mboten mimpi. Ora kok Kakang Damarwulan. Napa sedaya kala wau sampun panjenengan penggalih. Mbok bilih panjenengan tresna dumateng kula. Kula niki namung lare saking dusun benten kalih panjenengan. Pinangka putra pepatih wonten ing Praja Majapahit. Ngerti ya Kakang Damarwulan, jeneng Tresna iki wuta, ora mawas pangkat derajat bondo lan donya. Wong ati sing dadi pautane nyatane aku tresna lahir batin karo sampeyan. Kula nggih tresna kusumaning. Kula niku pun curiga. Curigane Kali Damarwulan seneng dados abdi teng kepatihan niku duwe karep. ya iya. Nggih. Wong dihukum ora duwe susah kok malah Seneng lucu niku. Lho pakanane ora sego roti. Kemule ora bagor. Nggih. Jasmara. Iki dawuh Rama. Iki kowe bengi-bengi kok ora kok bengi iki jam 3 meh. Pajar batar kok tekan. Ini iki ana apa iki? Nggih, kula tak blokok kemawon ki Rama. Bloko iku enteng kok. Kula menika Tresna lahir Damarwulan. Tak kendang apa? Jebule. Nggih. Kowe Tresna Nggih. karo Damarwulan. Nggih, Mas. Lah Damarwulan. Kula nggih tresna. Kowe yo Tresna karo Jasmara. PPN. Padha tenenge re. Sami nyias panjenengan. Lho, Patih nomor 2 wonten Majapahit kok gadah mantu tukang arit. Wis kelas iya, iya. panjenengan. Iso cocok. Sami kemawon Damarwulan sangat derajat panjenengan. Nggih. Luput. Luput mlebu pagunjaran. Aku jarang. Nggih, monggo. Kok isik Yai? Nyuwun sewu ki Rama. Ingkang lepat menika mboten namung ati Kakang Damarwulan. Jalaran menapa? Ingkang miwiti tresna menika kula. Nalika Kakang Damarwulan menika badhe dipun lebetake pakunjaran, kula ugi dipun lebetake pakunjaran Rama. Lho. Nuwun. Tegese lebono pakunjaran. Mboten napa-napa, Mo. Mboten napa-napa. Kang Mbok Anjasmara badhe lembet pakunjaran. Lebu pakunjaran. Sele benten. Damarwulan sel 138. 138. Kang Mbok Anjasmara nomor kalih. Nomor 2. Nggih adoh. Cek manuk gak awak. Nggih, ben inyak. Adoh, ingak-inguk tok Ya ngono. ora bisa kaya ngono. Kudune aku lan Kakang Damarwulan ki ya sak kamar. Sak kamar. Cocok mo. Terus Boten rumangsani mantu nek ujug-ujug duwe putu. Sak kamar. mlebu wong loro, Bali Mantu, telu. wong telu. Nggih. Sing ora peduli. Ayo lebone. Rasa dadak kowe sing nglebokke, aku iso nglebokke dhewe. Wah. Kowe Ora bali niku jenengan. Kamar kula bener dadi abdi kepatihan. Pripun? kowe ning ngono ae mlebu le Majapahit. Ora sak suwet. Suwan. Apa ora Majapahit? Miturut wangsinipun dewa, ingkang saged bingkas karya menika lare saking dosa ingkang nami damar sasana. Menapa panjenengan mangertosi wae? Injis, Jeng Ratu. Menika dumawah kaleresan malah kaporo anak mantu Menawi ngaten monggo dipun arapaken. Damar Sasongko badhe kula arapaken Sang Juwita.
Sang Juwita Ratu peparing nawala marang jeneng sira. Ateges tentrem lan orane negara Majapahit gumantung sliramu. Menawi ngaten nyuwun pamit tambahi pangestu. Ola bali jenengan. Napa Damar Wulan wong desa niku penjalar apa pendhapi agung Majapahit. Kedahipun kula kalian Kamas Seto. Lampan kula nyigas janggane Minak Jingga kula dados ratu wonten Majapahit. Iki Pripun? aku sing rada cubriya. Lha pripun? Damar Wulan wis nampa surat nawala. Ta monggo nduwana ing Praja Majapahit iki diplenah dening Minak Jingga. Nggih. Menawi atuk kamenangan. Kamenangan Damar Wulan dados ratu. Wulan dadi ratu. Kados pundi lho? Iki penake ngene wae. Kados pundi kados pundi? Mengko yen Damar Wulan kelakon lewat mateni Minak Jingga limpe pati. Wis to tahu. Nggih pripun Kang Mbok Waito? Kang Mbok rumangsa rakrasan tumandhaning Taman Sari Porolinggo dene. Mula ing kene Kang Mbok bakal ngenekake diri sayembara diajeng. Sapa wae pawongan yen to lanang bakal ndak pundhut garwane, yen to wadon bakal ndak aku sedulur sinorowe biasa. Kasus ngaten. Aku suka kalbu saya. Sapa sing dadaran? Diwanohke aku Damar Wulan. Damar Wulan. Kosok baline sapa kowe Aku saklono? Waito. Sawijine Aku puyengan. Waito lan kowe puyengan. Mapan ana ing Taman Puralingga. Kaperna apa kelawan Wurbisma Minak Jingga? Aku garwane Sang Prabu Bisma. Yen kaya ngono tiwas kebeneran. Kanthi sarana aku bisa ketemu Ijen lan Ijen lawan Wurbisma Minak Jingga. Manuta kelawan aku manjing ana ing tilam pagulingan. Ayo. Taman Porolinggo kok sepi banget yo. Trin, Garwaku wae tolan puyengan uga ora ono. Jrono ngendi yo yen wae tolan puyengan. Duka Puyengan, ayo dibacotno anggone lelaki Yo kelawan aku. gayung. Rasane Kae ono suarane wong lenang. ayo Karo wong wadon. Sajak nyubriani. Coba ndak delengi. Jebul ana bocah lenang sing wani gawat kawan garwaku wae tolan puyengan. Ning jero kamar garwaku kanthi blodor ora nganggo sanjangan. pripun? Bojoku wae tolan puyengan iki kanane blodor yo. Wah, Ngedeno ora nganggo cekak. sanjangan. Dipangku karo bocah lenang. Ngoten niku nggih sampun ngilani jaja panjenengan ngoten niku. Kaya ngono ya. Nggih. Yung bocah bagus. Sopo kang dadi aranmu? aku Damar Wulan. Sugih kendel Bondowani. Mlebu Taman Porolinggo penjawat garwaku wae tolan pujengan. Kabeh mau wis tak sengaja. Nganti aku carem asmara kelawan garwamu. Ing ujub aku mung kepengin ketemu kelawan kowe Wurbisma Minak Jingga. Sawise kowe bisa ketemu Ijen padha Ijen kelawan aku. Ngertenono. Cetane aku minta sraya saka Praja Majapahit supaya ngendhakake pakartimu Wurbisma. Yung jebul minta sraya kraton Majapahit yo. Nggih. Apa kowe kurang kulak pawarta? Kasektening Prabu Wurbisma ya Minak Jingga
wis kondang kawentar. Perangane Punggawa Praja ana ing Praja Majapahit padha gugur ana ing palagan peperangan lamun to tetandhingan kelawan kowe Wurubisma. Nanging kowe Damarwulan gembleng tekate atiku ora bakal tumuli bali ana ing Praja Majapahit yen durung nyangking sirahmu. yen nyata sira satriya kang sekti Mahambara. Ayo adepana Prabu. Yung Dayun Kula jebul ora cocok marang Subrani ya Yun. atas tebak. Atos gedebok Nggih. dhewe iki. Saiki ngene Yun. Pripun? Jagalan mayite Damarwulan sesuk-esuk bakal tak pocok jagane tak kanjil ana ing alun-alun Kadipaten Jombang. Kedah kula sing ngebani. Yung ya Yun mongso berdua Yun. Mayit. Mbakku mati tak tinggal delok bal. Lah aku kok nunggoni mayit. Ora sudi. Waitolan kepuyeng. Sikados Pungkas. Matur nuwun banget redening kowe wis ngusadani kelawan aku. Ora kurang-kurang anggonku sabiyantu kelawan kowe. Wis kelakon anggonku tetandhingan kelawan Wurubisma Minak Jinggo. Nanging kasunyatane aku kan topo. Wurubisma Minak Jinggo pindhane Jawata katon. Dheweke sekti Mahambara merga duweni pusaka loro cacahe. Kudu wesi kuning, pedang Kunto Sukayana. Menika leres. Lamun to gedhe rasa tresnamu kelawan aku. Cidra pusaka Wurubisma Minak Jinggo ulungke ana ing Oh, tanganku. ngaten jenis tak akan dawuh ayo diaji. Sing ati-ati. Pantolan kebuyengan sawetara ana ing sisih. Wurubisma Minak Jinggo. Perang durung ana kerampungan. Tak jaluk lawan kowe. Baleni sego wadang tanding ana Damarwulan. Yung kowe Damarwulan Kaget Wurubisma. mongko ing ngarep wis kelakon tak pateni. Iki dina kowe bisa urip meneh. Yung yen ngono serep nyawamu yo lan Nganti aku bisa walaya temaing jati-jati sak temah walaya. Mergo sing ngusadani Waito lan Kuyengan. yung bener kowe sing nambani waito lan kuyengan. Menika leres Kang Mas. Yung wong wedok saben gelap kowe. Kok sambel gelap. Mungsuh mati kok mbok uripi meneh. Lah kula tresno kalian Kang Mas Damarwulan nggih lho Kang Mas. Yung kaya ngono Damarwulan. Wurubisma, Senajan kowe bisa urip, kowe isih wani sumbar. Jur apa sing mbok go piandelan? sawangan. Belum. Kuwi pusakaku. Gada si kuning lan pedang Kunto Sukayana kok nganti tumiba ning tanganmu. Mbok colong ya lan. Gedhe rasa tresnane Waito lan Kuyengan kelawan aku sak temah. Nyidra pusakamu diulungke ana ing tanganku. Bener kowe sing nyolong Waito lan. Nggih Kang Mas. Oh, wedok sablesek. Kowe seneng karo Damarwulan kok pusakaku sing mbok disorong. Lho lah panjenengan menika kok nggih aneh. Kula menika sora napa pusaka menika muga kula niku tresno kalian Kang Mas Damarwulan ingkang bagus kados. Nggih, wonten sing bagus kok milih sing ala lho, Wis Kang Mas. ngene yo lan, Wurubisma, apik-apikan aten.
Bojoku sakloron pek-pek aku ora apa-apa. Waton pusakaku sakloron mbok balekke ning tanganku lah. Kepengin baline pusakamu. Iya ngek. Barengi oncate nyawamu. Paitolan kepunyengan. Pinangka dadi seksi lamun Tawur Bisma Minak Jingga kuwi mati saka tanganku. Oh, ngaten ki Mistokan. Pangandikane Sang Juwita Ratu Kencana Wungu lan disengkuyung saka guru ana ing Praja Majapahit. Sok sapa wae sing bisa mberat retu madangna swasana ana ing Praja Majapahit bakal jumeneng nak ratu ana ing Praja Majapahit. Mula kanthi kuwi dina iki aku bakal jejuluk Prabu Brawijaya Damar Wulan. Pawiyatan sampun paripurna. Thank you.